sing satenane arep mati kawan. Arep mati kan kowe. Apa ora kaya temen? Kowe bakal mati kalau pawongan. Pawongan kanggo simpat. Nek pancen kowe wayahe satriya, ayo temtoke. Cucut kalau setia kowe sing bakal tumakane mati. Tanding kawan. Yo. Apa sing kaya Tumbak Tejo Nirmala. Lho. Beneran mergo Tumbak Tejo Nirmala wis ana tanganmu. Iki dina bakal tak rebut saka tanganmu. ora gampang aja ngrebut Tombak Tejo Nirmala. Mari dasar anggo punyidra Tombak Tejo Nirmala ki totane apa? Gelem ora gelem Tejo Nirmala tak jaluk. Jaluk. Ning ora perlu dimati sama tangan. Ning rahayune ning kene mau gedhe ulang dari kok meneh sanjoto pitungan karo kowe bocah wedok sing mirip ora karo kowe nalika semono ning omah benda binangun kowe tak perintah nyolong Tumbak Tejo Nirmala kowe kabotan ning kowe kok gawe dadakan lakon nyolong Tumbak Tejo Nirmala bro panjenengan kados ngaten Bapak kula kepengin dadosake bondo ngono saya katon ayu anakku Tumbak Tejo Tumbak Tejo Nirmala wis lakon ana ing tangane Bapa Cucut Kala Sekti munggah ana Pendhapa Agung Kediri jaluk ganjaran lho ayo